Ah. Main aja hampir terus dia bisa kain. Kain mesti. Memang yo sing rumahku yo. Aku. Sopo? Ndak kok main kok. Sing antem sopo? Wong telu dia mangno. Lah kok main iki lho. Pekalah. Wong telu sopo? Mbok sapa? Berantem aku terus kok. Pekalah iki lho. Nang rek. Sing antem aku terus sopo? Wah ora main dek mau aku mau main kok. Kalau aku pekalah. Pekalah. Salah yo wis ae, kowe ngantem kok. Lho ora aku sing ngantem kok. Kok telu dia mang lho. Wis ae. Lorono lah pekalah iku lho lah. Cuman aku tahan. Rene. Apa lek? Lho, gedenge. Yo. Iso ae. Iki jenenge Radono Sakti tanpa aji, sugih tanpa bondo, menang krana wong jero. Kok duwe kekuatan dalam. Iya, pokoknya saiki nak jamane wong jero. Nek ora duwe wong jero ya ora iso bermain nek. San. Oke, sopo ini? Oke. Engko tak ajari carane piye. Siap terus. Engko tak latih tenaga dalam. Terusan. Tenaga dalam mesti iso iki. San, dua. Ono pas sepeda kae. Oh. Kiremo. Mbak aku loro-loro tiba dhewe kok. Gak aku iki piye nek numpak pedok. Mbak loro-loro iso tiba dhewe kok. Yo kena open. Kena angin dong. Angin. Angin apa? Lho yo tiba. Isa. Lah yo aku jenenge tenaga dalam. Kowe kudune iso anu wae iso mbayari wong jero. Dadi iso. Mbok tak ajari. Kowe latihan pusat terus. Ya. Bus. Dor. Ngedas. Lah ayo des kabeh pokoke. Ndak pusatne. Ping 5. Nah, ngono. Latihan sing tenan. Lanjut terus deh. Masa jajah kok. Jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya.